Waton apa wadon, Mas? Nggih, waton-waton iki mau. Pokoke watone wadon. Rabimu sesuk Bagong dijak ora? Bagong mboten sah dijak. Ya. Bagong wayang kulit. Oh, Cik, yo memang wayang kulit ki malah luwih murah. Tuku sepisan dienggo selawase. Betul. Nggih, siap. Kula mboten derek. Nah, kula mboten derek berarti mboten kondangan Jadi nak kene kula ki buah mawon mboten sah Bagong. Oh, mboten. Buah. Pokoke sing ngerjani dalange sewengi tak kon sabetan terus. Oh, siap. Nah, ning karek kapan rabimu urung cetro. Jadi. Oh, sedelok engkas iki, Mas. Amin, nggih. Monggo Pak Denduwer. Minum mane banyu. Sik, aku ngerti iki. Popong ora Banyu ciu ki mesti. Astagfirullah. Lah sing bener napa? Astagfirullah. Sing bener napa? Golek samgong kok wis samgong golek Nek upama basa Jawa rada basa Indonesia Mas. Minumannya air Ciu. air. Jadi orang tua. Lah ciu ki bening ora? Ciu ki bening apa ora? Apa aku salah? Sing kok ombe iki kok budak. Kae. Apa? Kowe ngombe ciu iki kok budak ora bening. Tak campuri Nah, Campurannya ora apa? ora mesti bening kan? KTI. Cung yang campur KTI, nek ora goyang duite Bali. Ayo, arek apa? Ya. Ini berarti padha kibli Bang Jewawut. Napa niku napa? Nggih, Menyangkali ngubah jembangan. nggih. Jagong mulih dhisik. Apa kuwi? Demek bokong keliru teman-teman. Ya ta. Saya Jumati ta. Niki dagelan mboten pedhot nggih. Nggih. Seneng aku ta. Nggih, pripun? Dadi momen terbaik iki iso ketemu kowe barang iki seneng. Lah mula sesuk nyambat. Ora, Ketemu. aku versi nyambat ngono iki bagi saya sangat tidak relevan. Ya. Walah. Nganu Gong Mas Dres niki ngeten, pancen Bagong iki kula promosike teng Dusun Lembuyan. Weh, niki pancen tak kuar-kuarke. Kaya Monggo motor iki. padha nanggap Bagong to pupung jehurip ngoten kula. Kula ngoten pancen tak kuar-kuarke. matur nuwun kudune Gong wis dipromosikake kok. Ora kok tembung mburi kok pupung cewek. Lho, promosi lho, Mas. Kan jur cepet lek nangkep. Ayo, Mas. Masalah urip kali mati ora kok nyawane, Mas. Apa sing digegemong mati? Ayo manut sing gegem. Lah mula jenengan aja prun digegem. Oh nggih. Lah mati. Kulo mboten digegem kok. Diapake? Dilus. Ngoten. Oh Pak Arno tekan idu barang. Ya, lanjut. Nopi sing Digonggirin. Cek zaman perjuangan nur kelingan anak Mas Bagong jiwa Mas Bagong. yen tak openi Gomino Mas. ing saiki ono ngandi carane wis mana katurutan sing dikadang Gombal gampul yen mati janji saiki Uno tak sawangi jago